Ayo Pak De. Ayo Pak De. Jam 12 lho iki. Enake ngene lho. Terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayange karep atiku kakon dadi jodone. Ayo Makmu, Pak De. Sayange apa Mas? Sayange wis duwe bojo. Nanging aku wis kadung tresno menelongso rasane ngati yen diriku gak lakon melu duweni. Bojone loro ada gula ada samot durung rondo digawe rondo. Hey ha hey ha yo yo senajan belas tak enteni bolonge. Sayange wis duwe bojo nanging aku Dek aku wis kadung tresno menelongso rasane ngati yen diriku gak lakon Gasus Pak De monggo lho. Ayo Mas Rus. Iyo. Jamuas kulite ijo sing ati gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbo. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno menelongso rasane ngati yen diriku gak lakon melu duweni. Oke
Jabuala sudah diberikan ya. Iya. Dan sekarang